Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, la hawla wa la quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an qolakum min anfusikum ajwa jalitas kunu ilaiha wa ja'alna bainakum wa tatawarahmah inna fi dhalika liqaumil ayati yatafakarun. Puji sarta syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah, Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Kinaryo wasisane ngadil kalodhangan waji prayogi kepareng ngrumentahaken taufik hidayah maghfirah tuwin inayahipun kajengno panjenengan dalan san kula makempal kanthi swasana sehat walafiat amin Allahumma amin. Bukitan kantun selawat miwas salam bukitan sah katetepno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedaya keluarga kipun para sahabatipun lumeber dumateng kita sedaya ingkang saestu syafaatipun ingkang kita tenggo wiwit donya ngantos pinjang yaumul kiamah amin Allahumma amin. Salam sejahtera, salam bahagia. Om Swastiastu Nama Sidam Sidaratu Santi Santi Om. Winatu sagungi pakurmatan kunjuk para pembudin, para tamu putri kakung linangkung, para pinisepuh kasepuan ingkang hanggung mas tuli pepoyaning kautamen, para alim, para ulama, para kiai bebuajah mewah ibu haji ingkang siang mewah dalu kepareng maos kitab suci wahyuning ilahi kinaryo panuntun kiblating manembah kawula tasih sutresna mudha tumaruna dat katedho kalinggo murdaning akrami linangkung kadang pisan kinasih gotrah pangombyong kula wangsa wilujeng siang wilujeng pepanggihan para kadang pametri budaya sendang arum campur sari kapangarsan panjenenganipun Raka Mas Dwi Setiawan langkung akrabipun Mas Dwi Dawol mangasrama ing laladan mundukan jebres sowan minangkani dawuh pamundhut saking pemberian kula Bapak Suranto Ibu Rusti genyo kemarin entas pitulus margyo sutomi wosiwi hang rakyat sekar sopo kemulyo menawi boten lepat sinerat ingkin tokoworo pambayong isi lubakyo temanten sarimbit Bagus Sukma Adi Saputra sebetuhan jatuh kerami Roro Ayu Margarita Tri Handayani Prastowo Pandungo Pamuji Pangestu saking rawanipun para pembudian para tamu putri kakung mugi temantuk sinu bagio temanten saripit genyo kemarang nganci alaming bebrayan mugi pikantuk wahyu jodoh saking Gusti Allah pikantuk ridani pun Gusti Allah satemah saken babar keluarga ingin hayom hayom tentrem ugi menang minastan keluarga ingin mukmainah sakinah mawadah warohmah wal barokah istiqomah amin para kadang sendang arum campur sari sowan kinaryo jangka pengu bocoro bargian sanadyan to ginilar kanti prasojo lelangan sukum mangur sukarin diru lemantar lagon kegendingan langgam campur sari sedaya kalepatan sedaya kekirangan sumanding pribadi kawula mugi kemarang lumebarakan pintu ning pangaksama kinandhan sowanipun Eko Dwi Tri Widuworomati pitepangan warga ageng ing laladan Kentingan Maligi RT 3 laladan Surakarta Hadiningrat miat saking Palenggan kaporwakan jumenengipun diajeng Yeni Mojo Songo Surakarta. Sinumbel diajeng Putri Soraya Surakarta Hadiningrat ugi. Namun sakmenika dados juru kunci wonten Surakarta Sukoharjo. Diajeng Dika Surakarta Hadiningrat ugi sarangan kula Gustakur saking laladan Sambi Boyolali kemudian para tamu putri kakung wilujeng lelegan kanthi mardu mardikani megalih nampi pisanipun berkadang sendang arum campur sari sesanti hayu rahayu rahayu suro biro jaya ning ratebur dening pangastuti salam budaya salam sendang arum campur sari nuwun kawula nuwun. Oh,
pambuka lumantar para kadang kumampet ribu daya sendang arum campur sari.